Yen andulu tresnaniro kang satuhu rene sepeng rasa sugeng rawuh Bapak Kasun Sepuh, Ibu Kasun. Bebasan sabaya pati tresnani srewuning lan wirat moyo Sri Huning Mustika Tuban laku tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kapupo ing mat
Apa-apa nek kok Pulau Soro Mbak Dita. Jadi badan kancang-kancang Mas. Pokoke arep tak garap ning aku izin karo Bu Sugir ngene ning ndi. Izin lah mbok iya lah. Garwa enten mriki. Enten lho niku. Enten enten buri ta? Bu e kula ngambil sekedap Bu. Bu e kula ngambil sekedap. Mboten-mboten nek kula beta wasul. Ora apa-apa kok sithik kok. Lah sithik. Heeh, lho sithik disilih dilit nyanyi tok kan ora apa-apa. Mbah Kasun Parnu monggo kok ora ketok-ketok ning ndi jenenge wong iki. Bon katresnan miwirat moyo. Tenan pite. Tambah maling nyumanggakan monggo. Aku tanduk entek kok.